polane olahraga karo ngetes iku lho, Bos. bar bodo kaya sik pancet ae. Kaya ngetes barang iki ya aja percaya karo foto utawa gambar iki lho real apa iki lho. Iki kok mau mending iki kursi apa jenenge? Iki sudut Bagong Mahkota. Wah, yo lha kok Jumbo lho, gede. Bos. Lho. Makane tak enceng lah, iki lho. Wedi lho. Oh, jos tenan iki. Kandel kokoh jumbo iki. Ngene iki Regane piro? murah. Piro murah ki lho? 3.500.000 weh. Beh, tenanan apa ora weh? Iya, wis tak domo 3.500.000. Pingko teko kono ambek jalu ongkos kirim. Ora, full kayu jati ora nggo kos kirim ora nggo DP. Iki apa iki? Iki yang motifnya marmer lho, Bos. Oh, Ya ukirane tetep- diwarna emas. tetep Kandele- jati ya? Kandele 4 cm lho, Bos. 4 cm lho. Wah, asli real ya. Iya, pokoknya nek real apa nanging aja dibayar. Kowe aja percaya karo foto. Piro ki mung piro? 3.500.000 gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Banyuwangi, Yogyakarta sampai Banyumas gratis ongkir. Loh. Beh, Ora iki DP lho. tanggoku ndek iki mudik wa Madura. Iya. Sok meneng model ngene iki takok. Lah aku ora ngerti. Carane pesen piye? WA-ne di bawah bio profil Sujud Mebel Nusantara. Nek order gak sanggo DP, gak sanggo uang muka, ya toh? Heeh. Kirim alamat lengkap sing jelas, barang tak kirim teko omah lagi dibayar. Ngono tok wi. Ya, misalnya barangnya ora sesuai. Heeh, lah iki lho. Nek ra sesuai piye? Ora sesuai, ora kayu jati, teko omah aja dibayar. Aja diterima pokoknya. Ngono ya. Ya, Ya wis. pokoknya real apa nanging. Langsung ya. Ya, Oh iya, yaudah. istimewa tenan.